kepareng samekta baraya ageng calon kadang pisan kinasih. Baraya ageng Bapak Tugirin saking Somo Katon Siti Mulya Piyungan Bantul ingkang kepareng nglarapaken calon temanten kakung Abagus Ferry Indra Kurniawan Sarjana Pendidikan kinandenan syarat sarana jangkeping Polo Kromo tumuli kepareng mancing wonten ing sasana adicara. Maning nata berputi bawa laksana liring kang bawa laksana mangkana kapurwakan para pangombya ingkang ngasta syarat sarana jangkeping Pala Krama kinarya netepi rukun nikah ingkang awujud mas kawin lan ugi netepi adat widiwidana ingkang lumampah ing wewengkon Ngayogyakarta Hadiningrat. Kepareng nglenggahi palenggahan ingkang sampun kacawisaken dening kulawarga. Yaning talaga kadilangit mambang tanpa sulan apa maneka lintang jaya kusumayana sumawur kinandhingan sedaya sampun samekta dene calon temanten kakung kala wau tumuju ing wingking kepareng gantos busana namung awit wekdal ingkang sampun nyaketi wanci jam 09.00 wekdal ingkang karantam kagem upacara ijab kabul pramila kepareng adicara lung tinampen calon temanten kakung saha syarat sarana jangkeping Pala Krama wonten ing wekdal menika tumuli badhe kapurwakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Para pinisepuh, sesepuh aji sepuh ingkang nganggo ngamestuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang tuhu kula bekteni. Para alim, ulama, pangarsa agami suci ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka panuntun kiblating panembah ingkang tuhu kula dhereki para pangemban pangbating praja satriyaning negari ingkang kinarya pangayom saha pantom-panteming kawula dasih ingkang dahat sinudarsana baraya ageng calon kadang pisan kinasih baraya ageng Bapak Tugirin dalajan sedaya pangombyong saking Somo Katon Siti Mulya Piyungan Bantul ingkang dipun pandhegani dening kang pinanting pakurmatan Bapak Bambang Sri Raharjo ingkang pinanting pakurmatan sangyaning para rawuh kakung putri ingkang pinanting Suka Basuki nuwun keparenga kula ambuka wiwaraning suka wenganing wicara duaraning kandha minangka jejering pambyawara adicara kadhawuhan dening Kang Hamengku Gati Bapak
Jam Yuri dalasan Ibu Istuti Zuwanti Sarjana Pendidikan kepareng dherekaken laksitaning adicara lung tinampen calon temanten kakung saha syarat sarana jangkeping palakrama kalajengaken kanthi upacara ijab kabul wonten ing kalenggan menika. Puja puji syukur tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Linangkung Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng babar kanugrahan ingkang mamurahan dumateng panjenengan sedaya dalasan kula ingkang ngawujud kawilujengan kabagaswarasan. Sholawat lan salam mugi katetepna dumateng junjungan kita mustikaning jagat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kula panjenengan sedaya antu-antu syafaat pitulunganipun ing dinten akhir mangke. Sangyaning para rawuh kakung putri ingkang winanting pakurmatan, kinandhingan sedaya sampun samekta pramila laksitaning adicara lung tinampen calon temanten kakung saha syarat sarana jangkeping palakrama tumuli kapurwakan kanthi langkung rumiyin sesarengan nyadong sih pengayomaning Gusti Allah. Mugi laksitaning adicara wiwit purwa madya dumugining wasana saged lumampah kanthi wilujeng kalih seru beda nir ing sambikala wonten paringipun sesarengan ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Cekap matur nuwun. Salajengipun wekdal kula aturaken dumateng Sang Duta Saraya baraya ageng calon kadang besan kinasih. Baraya ageng Bapak Tugirin dalasan Ibu Tuyanti saking Somakaton Siti Mulya Piyungan Kabupaten Bantul. Kepareng dumateng yang winanting pakurmatan Bapak Bambang Sri Raharjo jengkar saking papan palenggahan tumuju wonten ing sasana wara sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli amma ba'd. Panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang hanggung mastuti. Panjenenganipun purna karya labet praja, para santana warga saking calon kadang besan sutresna, Bapak Jamzuri sekalian Ibu ingkang kinurmatan, para kadang merda muda ingkang satuhu pantes kinurmatan. Nyun sewu kula wantun matur wonten ngarsa panjenengan kanthi ngadeg saha gempil kamardikan panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan. Langkung rumiyin monggo kula dherekaken muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Agung. Nggih karana Syekh Wilasa miwah barokahipun ingkang sampun rumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sahingga kita saged makempal saged manunggal nyawiji wonten ing ri kalenggan punika kanthi pinayungan karaharjan tebih ing sambikala. Ing salajengipun raos remening manah
Bapak Tugirin sekalian Ibu Tuyanti. Inggih menika sakadang suwan wonten ngarsanipun Bapak Jamzuri sekalian. Nggih ngaturaken wudaring gantha babaring sedya. Nun inggih maligi katur wonten ngarsanipun Bapak Jamzuri saha Ibu Istuti Yuwanti SPD. Kula minangka sulih saledanipun Bapak Tugirin saha Ibu Tuyanti ngaturaken salam taklim kaatur dhateng Bapak Jamzuri saha Ibu sekalian sumrambahipun dhateng garwa dhateng keluarga samudayanipun. Raos remening manah Bapak Tugirin sekalian sak sampunipun panglamaripun sampun katampi. Pramila ing kalinggan punika ngaturaken inggih menika upakarti saha jejangkeping tata cara selaki rabi nggih winastan. Nun inggih enguni panjenenganipun Bapak Tugirin sekalian Ibu Tuyanti gumolongaken pirembagan kalian Bapak Jamzuri sekalian ingkang Bapak Tugirin sekalian Ibu Tuyanti nggadahi putra jalu ingkang kekasih Bagus Ferry Indra Kurniawan SPD. Wondene Bapak Jamzuri sekalian Ibu kagungan kenya Siwitaruni ingkang sesilih Roro Ayu Zulfana Riastuti sarjana farmasi. Nggih paribasanipun panjenenganipun gulung gilikaken pirembagan angraketaken balung apisah daging arenggang bebasan ngembun-embun enjang ajejawah sonten ndodok latar ndodok lawang sumedya nginang Jambe Suruwe. Kanthi atur mekaten karana sampun jumbuh anggenipun sami pepetangan saha manunggaling cipta rasa miwah karsa. Pramila ing kalengan punika Bapak Tugirin sekalian Ibu Tuyanti ngaturaken sarana nggih jejangkeping tata cara selaki rabi. Ingkang angka sepisan nggih menika ngaturaken sanggan ingkang sampun wonten wujudipun ing pangajap dadosa sesanggeman kekadangan ingkang boten saged pisah selami laminipun. Lajeng angka kalih ngaturaken ageman menika nggih menika agemanipun calon penganten putri saha boten kekilapan ngaturaken gramen ingkang wujudipun cincin manis saha kalung. Lan ingkang angka 3 ngaturaken redana wujuding arta. Mugi-mugi redana punika saged ngenteng-ngentengi panjenenganipun Bapak Jamzuri sekalian Ibu anggenipun nggih menika
anggenipun ngentas pitulus putrinipun miwaha siwi Mahargya Suta lan ugi ngaturaken boga krama ingkang wujudipun nggih menika wonten uwos lan ugi wonten ayam sepasang ugi sanes-sanesipun ingkang boten saged kula sebat setunggal lan setunggalipun lan ugi ngaturaken oleh-oleh menika ampun ngantos dipun marta aji sebab mboten wonten ajinipun sepisan malih namung kangge ngraketaken tangsuling pasadherekan ing antawisipun Bapa Tugirin sekalian dumateng keluarga ageng Bapa Jamzuri sekalian wonten ing tlatah Ndongkelan mriki lan ugi mboten kekilapan mbok bilih samangke ing ri kalenggahan punika sampun paripurna kula sakadang nyuwun pamit wangsul dhateng griya wonten ing Somakaton Kelurahan Sitimulya Kecamatan Piyungan Bantul Praja Tamansari mbok bilih mekaten anggen kula aturaken tentunipun kathah kekiranganipun saestu Bapa Tugirin sekalian Ibu Tuyanti nyuwun pangapunten ingkang sak agung-agungipun pepuntoning atur kula pribadi mbok bilih anggen kula ngaturaken menika wonten kiranging Trapsila Subasita miwah kiranging basa tuwin sastra nggih karana budidayane manungsa kirang sempurna kridhaning ati datan bisa mbedah kutraning pasti mawantu-wantu nyuwun lubering pangaksami wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun tatas titis tetes wijang wijiling pangandikan saking Duta Saraya Barya Ageng calon kadang pisan lumantar ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Bambang Sri Raharjo salajengipun panampining gati dinding kulawarga Bapak Jamzuri dalasan Ibu Estuti Juwanti sarjana pendidikan wonten paringipun dumateng Bapak Dukuh ing padukuhan Dongkelan Sidoarjo Ngodian kang winantu ing pakurmatan Bapak Nur Slamet kepareng Hanyarirani Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma ba'd. Bapak ini pun Bapak Tugirin sekalian Ibu adalah sakadang pangombyong calon putra pinanganten kagung ingkang tuhu kinurmatan para bini sepuh para pepunden sepuh ing sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur yektenipun ingkang pantes pinundi saha kinabekten
sagung para rawuh kakung miwah putri ingkang tumebagya mulya ingkang kinurmatan para kadang muda taruna ingkang sinudarsana. Nuwun kala nuwun saderengipun semonggo panjenengan sedaya kula dherekaken tansah ngaturaken rasa puji syukur unjuk wonten ngarsaning dalam Allah Subhanahu wa taala. Zat ingkang maha wikan ingkang wenang ngatur jagat saesinipun. Ing wekdal menika tansah paring lan tansah ngrumentahaken sih nugroho wilasaning dhateng kula panjenengan sami satemah wonten wekdal siang menika kita sedaya tasih dipun keparengaken nyawiji wonten papan menika kanthi rahayu widodo tebih saking sedaya rubida. Shalawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya garwa putra sahabatlah penderekipun ing samangkih wonten alam dalan tansah kita wantu-wantu menggah syafaatipun. Amin. Panjenenganipun Bobo Tugirin sekalian Ibu Tuyanti dalah kadang pangombyong. Ing wekdal menika rawuh wonten panjenenganipun Bobo Jamjuri ing Dusun Dongkelan Sidorejo Gudian Sleman. Ing wigatos inggati sampun kabeberaken wonten sawengajeng pramila wonten wekdal menika mboten perlu kaulas malih. Pramila wonten ing wekdal menika wonten bab-bab perkawis ingkang sampun katuraken. Dene pangandikan ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Tugirin Ibu Tuyanti ngaturaken salam taklim katur Bapak Janjuri sekalian Ibu dalah sak kula wangsa so pindhahipun dhateng para sepuh ing Dongkelan mriki. Pramila saking menika kula minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Janjuri sekalian kula tampi kanthi suka rening penggalih. Ing tamping pandonga mugi-mugi awis salam panjenengan dadosaken dayani keluarga Bapak Jamjuri tansah rahayu widodo anggenipun nggadahi gati wonten ing wekdal menika. Jangkep angka kalihipun panjenenganipun Bapak Tugirin sekalian Ibu Tuyanti isa ngajeng ngaturaken uba rampe menangka tata jangkeping ijab kabul adat Jawi tasih lumampah wonten ing tanah Jawi mriki ngaturaken manika warna pramila wonten medal menika mboten kula piji setunggal mboko setunggal kanthi mekaten kula tampi kanthi tangan kekalih lan samangke kula aturaken panjenenganipun Bapak Jamjuri sekalian Ibu Istuti Yuwanti sarjana pendidikan. Sagung para lenggah ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Tugirin sekalian Ibu wonten ing wekdal menika masrahaken putra jalu ingkang asesilih Ferry Indra Kurniawan sarjana pendidikan samangke kasuwun dhawuhaken kalian putra putri Bapak Jamjuri sekalian Ibu Istuti Yuwanti sarjana pendidikan ingkang asesilih kusumaning ayu Zulfana Riastuti sarjana farmasi apoteker. Pramila saking menika kula ugi atas nami saking panjenenganipun Bapak Jamjuri sekalian Ibu menggah pasrah panjenengan kula tampi kanthi syukur naning empang gali lan buat bilih samangke wonten sampun wonten sasmito saking pangerakiting pawiwahan wonten wekdal siang menika tumunten ijab kabul katindakaken. Pramila saking menika saking keluarga Bapak Jamjuri sekalian Ibu tansah nyadong donga dalah pangestunipun mugi-mugi samangke anggenipun kekalipun calon putra temanten nindakaken ijab kabul lulus raharjo tebih saking sedaya rupido. Amin.
Jangkep salajengipun panjenengan Bapak Tugirin sekalian Ibu. Enggo bilih adicara pawiwahan wonten ing siang menika ingkang dipun adani panjenengan Bapak Jamjuri sekalian Ibu samangke sampun dungkap paripurna. Panjenengan Bapak Tugirin sekalian Ibu sakadang pangombyong calon putra pinanganten kakung. Tumuli badhe ngersakaken kondur Bapak Jamjuri sekalian Ibu. Soho sedaya warga masyarakat ing dongkilan mriki namung saged ngaturaken sugeng kondur sowang-sowang mugi tansah rahayu tinemu wonten ing dalem panjenengan sedaya wonten ing Somo Katon Siti Mulyo Piyungan Bantul. Mbok bilih namung mekaten menggah atur caswaluyan saking panjenenganipun Bapak Jamjuri sekalian Ibu. Kula ingkang ngadeg wonten ing papan menika tentunipun kathah subasita ingkang rak paugeran dalah parama sastra ingkang kirang trep kalian basa ingkang lumampah wonten ing tanah Jawi mriki. Kula namung nyadong duka lan nyuwun mugi panjenengan sedaya langkung-langkung para pinesepuh saha keluarga Bapak Tugirin sekalian Ibu kersa njebul tambak samudraning pangaksami. Pungkasaning atur wekdal katur kadang kula pangrakit titilaksana ing wekdal menika. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten panampining gati dening kulawarga Bapak Jamjuri lumantar ingkang pinanting pakurmatan Bapak Nur Slamet kinarya nyampurnani laksitaning adicara lung tinampen calon temanten kakung saha syarat sarana jangkeping palakrama wonten panipun dumateng Duta Saraya ingkang pinanting pakurmatan Bapak Bambang Sri Raharjo jumeneng ngaturaken salah setunggaling upakarti tinampi dening Bapak Nur Slamet. Sumangga. Kepareng mugi dumateng Bapak Jamjuri dalasan Ibu Istuti Juwanti Sarjana Pendidikan. Nyaket wonten ing sasana adicara kepareng nampi salah setunggaling upakarti saking yanipun Bapak Nur Slamet. Matur nuwun katur dumateng yang pinanting pakurmatan Bapak Bambang Sri Raharjo dalasan Bapak Nur Slamet. Sangyane para rawuh kakung putri ingkang pinanting pakurmatan. Dungkap wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat laksitaning upacara akad nikah utawi pikukuhan palakrama antawisipun Ahayu Apoteker Julfana Riastuti Sarjana Farmasi atmaja putrinipun Bapak Jamjuri dalasan Ibu Istuti Zuwanti Sarjana Pendidikan kaliyan Bagus Ferry Indra Kurniawan Sarjana Pendidikan atmaja kakungipun Bapak Tugirin dalasan Ibu Tuyanti saking Somo Katon Siti Mulyo Piyungan Bantul. Kepareng
tumuju wonten ing sasana upacara akad nikah calon temanten kakung Abagus Ferry Indra Kurniawan sarjana pendidikan kepareng kalarapaken tumuju wonten ing sasana upacara akad nikah. Salajengipun wali nikah ingkang pinanting pakurmatan Bapak Jamzuri kepareng ugi ngelenggahi palenggahan ing sasana upacara akad nikah. Saksi utama utawi saksi administratif sedaya ingkang rawuh menika minangka saksi namung wonten kalih piyantun ingkang mangke kepareng tapak asta wonten ing dokumen pernikahan ingkang pinanting pakurmatan Bapak Barjono angka kalih Bapak Triyono. Saksi utama nun sewu katur Bapak Barjono dalasan Bapak Triyono kepareng lenggah wonten ing kursi saksi. Kori Bapak Ahmad Nur Mutakim mugi kepareng samekta. Sedaya sampun samekta kepareng nyuwun tambahing donga lan pangestu dumateng Sang Hyang Para Rawuh langkung-langkung para bini sepuh katujuaken dumateng calon temanten kekalih Abagus Ferry Indra Kurniawan sarjana pendidikan dalasan Ahayu apoteker Zulfana Riastuti sarjana farmasi kepareng swasana khidmat Bapak Ibu ingkang ngasta alat komunikasi HP kepareng dipun setting wonten ing mode silent paringipun tungo pangestu panjurung pamuji katujuaken dumateng calon temanten kekalih pinaringan lancar gangsar satemah ing tembe hambangun kulawarga ingkang utama sakinah mawaddah warahmah. Wekdal salajengipun kula aturaken dumateng Bapak Penghulu saking kantor urusan agama Kapanewon Ngodian Kabupaten Sleman.